ki panik kaget e, Gong. Gek nika sajake dijempalani terus. Lah aku morak ya wis kandha. Lho. Sing do ati-ati tenan ora kena do ngalamun. Lah Kakang Antarja kae mbok menawa moki terus ngalamun. Sajake padu karo sing wedok sing nang omahe terus njuk ngalamun kakean pikiran. Terus kesurupan barang sing ora ketok njur ngerti-ngerti ngajar karo Kakang Gatot. Wah. Gong hati-hati lho, Gong. Heeh, aku ngati-ati nang aku ki. Lah terus niki pripun niki, Den? Ayo wis kae ditututi. Hancra ingkang puspitarum kasiliring samirana mrek sekar kadung ngas kandanyo maweh raras retnaning dia
Engger kala. Padha kanthi rarca sowan ngersanipun ibu ngger anakku Bathara Kala. Ya. Mundi pangestune Ibu Betari. Lulus rarca sowanku bektiku katur Kanjeng Ibu Betari. Ya tak tampa. Tak tampa karya apa ing tias. Ing ora pangling swanana ana sowane Durna padha kanthi Basuki Durna. Oh, lole. Iki Pandya Betari. Kula jeng sowan kula pangabekti mugi konjuk Hyang Betari. Ya wis kula tampa. Ya mung wae sumene sawetara kula nedya rembugan dhisik lawan Bathara Kala. Oh nggih, ngestaken dawuh. Ning ngestaken dawuh kula Pandya Betari. Kala. Netes kok klek kaping paningalmu sajae kowe bakal darbe atur. Nanging semune kowe tidha-tidha gage matura Kala. Ya Ibu Betari. Sing dadi peteng ing atiku kuwi wiwit biyen aku lan Ibu Betari kuwi dipapanake ana pasetran Gondowait. Nalika semana wanter dawuh pangandikane Hyang Adi pukulun Bathara Guru, aku bakal diparingi pangan. Jarine sapa kang kalebu Sukerta kuwi sing dadi mangsane Bathara Kala sakwadya balane. Nanging tinemune nganti tekan seprene saben-saben aku golek wong Sukerta nadyan siji wae ora ana. Malah kepara saben-saben aku arep ngrangsang bocah Sukerta. Mesti aku ketemu titah kang bisa maca tulis sing ana jroning awakku. Wanter dawuhe guru bapakku, yen kepethuk wong kang bisa maca tulis sing ana awakku, nadyan kalebu Sukerta nanging aku ora kepareng mangsa. Mula nganti aku ketemu dalang sing bisa ngruwat jenenge Dalang Kandhabuana. Dalang ruwat kuwi mau bisa maca tulis sing ana sarandunging badanku. Oh, banjur aku mlayu sifat kuping wedi karo dalang kuwi, Bu. Umpama aku wis ora iso mangan wong Sukerta, aku supaya mangan wong kang aran Leksana, ning nyatane wong Leksana ya wis ora ana. Oh, wong Sukerta kaya dene bocah gendara gendera untang-anting sendang kapit pancuran kapit sendang lumuting tunggake ngaran. Oh, kabeh ya wis ora ana. Piye, Ibu? Apa Selasa aku ki ora oleh mangan, Ibu? Aku ngelih. Aku pengen memangan, Ibu. Mbok ya melu menggalih piye aku iso oleh mangsa, Ibu? Lae kala. Ning aku mundi dawuh saka Hyang Adi pukulun prawesi Bathara Guru supaya ngreksalan momong para baju barat. Aja sumelang. Aku mesti bakal mbudidaya, Ngger. Saka petungku madya padha kuwi sejatine ana kang klebu dadi Sukerta sing dadi panganmu. Ya kuwi kang sinebut Pendha Lima kuwi dadi pepalang sangaring laku. Oh, apa Pendha kuwi klebu dadi panganku? Ya kuwi klebu dadi panganmu malah saiki ngene, Ngger. Iki ana dalan prayoga krana pangalenggan iki Pendha lagi mapan ana ing Karang Kadempel bakal padha sabiyantu gone Kakang Semar bakal mbangun desa Karang Kadempel. Mula prayogan kowe saiki jujuk kok Karang Kadempel iri godha para Pendha lan nyabarake gegayuhane Kakang Semar Kala. Mangkahang rusra sumbar katar-watar bumi kunjing maludha kuntur ketuk arcaka blae iblis lanat padha jek-jekan. Ibu Betari kaya wis trawaja sing dadi drawuh pangandikane Ibu, yen mangkono dina iki aku uga nedya budal ana Karang Kadempel. Mung wae pangestune Ibu Betari sing tak suwun. Ya Ngger Kala sing praetno ati-ati ya Ngger Kala.
ana panalinganira lumacaring ratri Nirangga jangganira Kumbayana lah saiki sira maturana wigati apa? Lole. Duh pulon estunipun kula sowan menika namung badhe nyuwun senjata pitulungan. Rene kula wau dipun utus anak Prabu Duryudana supados mboyong Semar Badranaya. Nanging sejatosipun Semar namung badhe dipun ajab pejahipun. Jalaran menika ingkang dipun anggep dados kekiyatanipun para Pandhawa. Nanging pulun sareng dumugi Karang Kadempel kula malah kewirangan jebul Pandhawa sampun sami mlempah wonten mriku. Satemah kula Sulaya Rembag kalian Punakawan ingkang dipun biyantu kalian Setyaki. Pulun kula nyuwun dipun bantu. Lah iya ya Durna. Jalan kita wis mireng dhewe nggon ulun rembugan kelawan Bathara Kala iki. Yen ulun uga nedya Girigoda lan nyabarake wong dadi gegayane Kakang Semar. Kamangkono aja sumelang ulun bakal paring pambiyantu. Waduh, matur sembah nuwun pulun, matur sembah nuwun. Ya mengko sedya tak rekada ya Jaramaya. Inggih wonten dawuh. Ibu Bathari. Jangan kita wae dawuhna marang para baju barat supaya padha budal. Ana sakiwa tengene Karang Kadempel para kawula kang maparana kono padha Girigodanen. Lan Semar nggone bakal mbangun desa kudu dicabarake Jaramaya. Inggih ngestaken dawuh. Yen mekaten nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu Ibu. Surtiti ngati-ati Jaramaya. Wis ayo Durna bebarengan budal kelawan panjenengan ulun ing Karang Kadempel Durna. Inggih. Inggih. Monggo kula dherekaken Kulon.
saya dalu ras apyara sorot lintang kangku wedap titi sonya madya ratri umrang gandaning pos peta karanggewan putyanira sang dwicara ngrengeng lir swaraning madu pranta manungsung sarining gambang sireping sang Wangarga gumantos ing dalu jroning ratri derewatan ingkang kacarita amung sang Hyang Pertakapati kang jemedhul saking Prangwetan nadyan kelangan migarsa gunung-gunung parandene bisa merbawani Jagatraya dewi tata sing kamantyan dewasane nengna wau kawusa wancine wis ngancik gara-gara Sukramangkara tumpak menda tete kalapa sumawur cita anggara rekata buta maesara spati mintuna eka dwi tricatur panca cacapta hasta astana dasa gara-gara ing jagating pakliran saking amung ngurmati midilira parapat munakawan Kilurah Semar Gareng Petrus mawana Kilurah Bagong ingkang samya gegojekan madyaning ora romba alon arire
Gara-gara Kang Gareng. Gara-gara terus gara-gara Kang gara-gara. Apa to pertandane gara-gara? Heeh. Senengane iki. Soan ana dusun padukuan ya kuwi padukuan ing padukuan 13 Malangan Sri Gading. Heeh. Acarane apa geng acarane? Acarane ya kuwi wayangan. Iya bener wayangan. Merti dusun utawa bersih dusun ya heeh. Wis pokoke mau wis kabeh dikandhaki ning ngarep ning nggon limbukan. Heeh mau wis komplit banget. Iki ya catetan saka bapak-bapak panitia dadi wis komplit. Heeh. Wis ora ana sing keri, ora ana. Saiki kare seneng-senenge mergo iki wektune ya wis ngoyak banget. Kira-kira wektune mlaku 180 km per jam. Dadi banter banget, heeh. Saiki karo nilai pamundutan mbok menawa isih ana sing ngirim saka HP Gong. Heeh, tak tilekane. Kadang ya HP ku anyar dadi lek ku mencet ya rada angel iki. Heeh. Wah, iki wis ana kang ning ati disragenke sing nyekar Mbak Ika. Taliase tak transfer rekening Mas Gunawan 500 le. Oh nggih. Saking Pak Deputra Negari Gino Baladewa. Nggih. Terus lho iki sapa iki mbek aku iki? Oh wis ding. Terus sing karo nyidam sarine mau, heeh. Ayo sing di apa jenenge? Wis sandang menggok pelok iki. Ya. Andang-andang menggok pelok e. Heeh. Di anu sesuk gawe gender minir. Dadi nek apa jenenge odo-odo njuk njalukmu minir terus. Heeh, dadi inovasi baru lah minimal lah. Karo gawe sesuk demunge gawe telu sing siji minir ngono kuwi. Pokoke sak karepe dhewe kah. Aku ya wis pusing aku. Ora suwe ndur ora pelok ora ono sing pas cangkeme. Ya ora apa-apa. Karang ya wis kulino to, Gong. Heeh. Aku kan nek nyanyikan lagu pop. Dadi pop ki kaya pop es ngono kan lho. Tegese lagu-lagu Bohemian Rhapsody ngono kae. Wah. Lagu apa kuwi, Gong? Mbah. Aku ya ora paham. Sing penting nyanyi. Heeh. Saiki minangkani pamundutan sik dhisik, Gong. Ayo sak lagu ki ya apa sik ngono ora langsung apa ya kutut manggung sik ya ora masalah to. Heeh. Nggo angler, Gong. Ora masalah. Ora maksude ora angler ngono lho. Heeh. Ya sak kutut manggung ya. Wis jam 2 lho iki. Ora apa-apa, santai wae to. Apa nganu jujak reruk? Apa? Jujak reruk. Jujak reruk ki kae lho. Rujak jeruk. Oh, kuwi heeh. Slendro ki. Pelok wae, Ding. Slendro, Ding. Senengane nggo dolanan.
Ayo ben rada gayang sithik lah. Minir. Aku arep ketrucut muni minir, Mbah, ngono ae. Ayo Mbah Bungke. Cocok ae. Sidane apa slendro kutut manggung sik. Sak kututan sak manggungan lah. Men seger sik, men fit awake. Heeh. Kutut manggung kuwi tetep Mbak Ayu ya. Oh. Wah, dikeploki saiki. Wong umurgane kae iki wis kan was-was. Was-was nek mengko arep turun jaba. Heeh, ndak ngerti kancinge. Nek turun jaba ki sok nekat lho, Gong. Nekat piye? Etok-etoke turun jaba, mengko golek guling, krukupi kemul po sarung ngono kae, wonge lunga. Mbung idul, mbung ngalor. Pongulon. Nyang serandaan. Ngopo kuwi truk nang kono? Mbah aku ora ngerti kok. Aku ya omong nyalurke omongan. Saka sapa? Saka Mas Janu. Nek Mas Janu kuwi jane rasa digugu kok. Nek rasa digugu kuwi engko ora lucu. Oh iya. Iki wae aku ora ana masukan ora lucu lho, Gong. Gong, truk. Oh, ora apa-apa. Sak kututan. Sak apa jenenge kutut manggung. Oh, ding aku saiki ngingu kewan lho, Truk lho. Kewan apa? Ngingu guwek aku saiki. Ngingu guwek. Heeh. Nek kutuku ning pasti. Pira? 30.000. Tak tukokke jangkrik 10.000 to. Tak tutupi apa akuarium kae tak tutupi kertas. Kae kancaku kae boyone kae nguripke kipas banter banget. Tak tinggal turu dikuyuk jangkrik aku, Truk. Biar jiret tok. Jangkrik iki iso liwat nggon tangan, nggon weteng, nggon rai barang liwate. Terus kasurku tak biak ngono kuwi jangkrike do petrut. Ra gelem ngresiki wonge. Ha ya wis kaya ngono kuwi sesuk blend wae, Kang. Kerjem lho aja mesakake kowe. Kowe sesuk ki tanggo jaga-jaga tanggo tambul. Ayo wis gek nganu, apa jenenge? Kutut manggung. Heeh, kutut manggung. Iki aku karo blangkonku ki anyar lho, Truk. Rong dina iki tanggo nganyari lho iki, Truk. Sesuk terus tak dol. Nek ra tak dol. Aja ora ngono kuwi. Iki kowe rung nglunasi to, Gong? Urung. Lah lek ku gawe pas ra duwe-duwe to. Terus bisa nggih Mas nganu sareng kalian sik setunggale. Sekalian bijang kula lunasi ngono. Nggih Mas, mboten napa-napa. Jebul dibanjeli karo kancaku. Wong apik antenan kok. Lah kae watu-watu kae. Wah, karo wingi pas awake dhewe sowan mrene iki terus saka bapak-bapak panitia ki ana sing request ana sing nyuwun nek kancaku ki sing kuwi diunggahke. Jenenge Mas Reza kuwi kudu munggah. Wingi wis saka bapak-bapak panitia ana sing nyuwun dadi kudu dipinanggani. Wis kutut manggunge mengko sik aku tak jagongan karo kancaku. Lah kutut manggung mengko 3:04. Diunggahke disepoti sak-sake kae apa-apa doyan kok. Apa-apa mlebu kae sapa-sapa doyan kok kae kok. Kae jajaran to karo wong lanang kae bahaya lho kae janjane kae. Ayo Mas Reza munggah Mas disepoti kanca turuk. Munggahane sa. Perbawane iki. Ayo. Gondo batin. Ya ora ngono kuwi. Ayo ora.
Minangkane pamun ta salajengipun nggih menika kangen ing ati. Apa nganu sik jam sari sik? Kangen ing ati sik wae. Ingkang keparing nyekare nggih menika Mbak Agnesia Nandasari Nuring Tias. Oh, to? Sik nyidam sari iki, oh iya Ding, kualik aku. Berarti Mbak Ika Suhesti. Nanti senengane kualik aku. Soalnya sok mulak-malik. Mbak Ika. Nggih sugeng dalu Mbak Ika. Sugeng enjing. Sugeng enjing. Nggih, pripun kabare? Lho takon meneh. Dereng ngantuk? Ngantuk. Ngantuk apa? Nggih. Ngopi apa? Ngantuk ya bubuk kok ngopi. Bubuk. Nambah iya. Bagong senengane. Lah. Kowe iki jenenge apa jenenge tutorial. Tutorial apa ya? Tutorial lah pokoke lah. Mbak Ika. Kangen ning ati nggih Mbak Ika. Nggih. Nggih. Menika langsung mawon mboten napa-napa nggih. Monggo Mbak Ika, kangen ning ati Mbak Ika. Rasah nggo bawa ya. Ya ora usah wis muni langsung kok mau kok. Ya masa tekon meneh. Kok ngono nesu-nesu. Lah mau wis tekon langsung wae ya langsung. Lah kok Mas monggo Mbak Ika, rasa nggo bawa ya. Senengake. Mas Wahyu siap. Bolake selap terus nek Mas Wahyu kuwi. Sewinto suwe lawase kowe lunga pamit karo semalam wong bagus tresnaku iki rada kalayu. Sumanding kono ing sisihmu. Pepujanku ati susah mangkangan siramu dengan bekas pepujanku ora beda rasane atiku awak lumrah ra bisa turu wewayanganmu ngreredu atiku rino wangi tak anti-anti ati susah menunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani sumanding ana ing sisihmu.
sampun matur mbak nuwun nggih Mbak Ika. Sami-sami. Kang nengati sampun dipinangane saiki kari Nyidam Sari. Heeh. Bawane Mbak Agnes dibawani Gong dibawani. Mbak Agnes bawa Nyidam Sari nggih Mbak Agnes. Nggih lagi mimik Mbak Agnes. Heeh. Karang yo ket mau nyuara Gong yo. Ngelak to ya. Heeh aku ya ngelak. Dadi Pun beto mimik dereng. urang ya, Mbak. Niki mimik gen kula napa? Lah. Iki lho nganu. Lah tegese iki lak ya banyu putih kuwi to. Putih. Heeh. Senengane kok kaya mangkono Air kuwi. putih niki lho gen kula. Air putih kok butek. Ya bening no. Oh iya, air putih iki ya warnane putih. Nek air bening lagi bening. Ayo Mbak bawa Nyidam Sari, Mbak. Monggo, Mbak. Dah wang bagus. Waduh, lapku kuwi bar kena salon pas kanggo ngelap lambe panas e. Asem kok. Mbak terus ki, Mbak. Ndak. Besok kapan katekan jejer lan wong bagus. Suarane iki kaya ana autotune. Apa? Autotune. Autotune ki apa? Wah, autotune mosok ora ngerti autotune ki sing anu kae lho apa jenenge? Tinggo ngepasne swara, nada, larasan. Lha tuku nanti, Mbak? Kletikan. Kletikan ora ana apa-apa aku iki rono. Terus kanca-kanca durasi do ngantuk bar entuk amplop. Kok ngerti ya? Ngerti bae aku. Aku nggo sepion ya padaku. Aku nanti sangu sepion. Spion motorku tak copot tak pasang ning nggon aku kok. Umpamakna nahkoda tanpa prau
sadara den pepatri idem sari as Wis mau Mbak iki, Mbak. Mbak pisan meneh. Apa nih? Nek bapak aku Wis udah siap nyanyi. rampung. Monggo Mas Gading. Macan iya, iya. Saya tak rada mundur. Nyanyi terus. Nalikane ringalu hatiku ya wis gong wis sah ora maju meneh oke piye iki wis entek pamundhutane ya iki wis jam 2:30 yan wisan ya ayo karo alon-alon neruske laku, Gong. Laku apa? Laku prihatin apa? Lakone iki lho, Gong. Ha iya. Terus iki apa jenenge? Wis cukup tak kira iki semene iki. Heeh, ndak. Kok nek kakean ya ora apik. Heeh. Ayo do sebo. Sebo? Heeh. Wah, urung tutuk ya aku, Truk. Ayo sebo kuduan. Ya. Kae ndoro-ndoro putra-putra Pandhawa kae ya wis malah wis do mlumpuk ning Karang Kadempel kae. Ya awake melu nyaket sowan nganggo apa? Wis nganggo playon wae. Oke. Ya ayo.
Ndara Gatotkaca Ndara Antarja. Kula jan ngaturake matur nuwun sanget niki. Dene ndika sedaya kersa rawuh wonten Karang Kadempel sajake badhe paring pambiyantu nggih. Ha, Petruk. Kakekne Semar bakal mbangun desa, mongko iki para pepunden Pandhawa padha lenggah ana kene. Uga bakal padha sabiyantu. Dadi para putra kudu melu sabiyantu. Ya, Petruk. Wis salumrayen to para putra Pandhawa uga padha sabiyantu ngelingi kabeh lelabuhane Hyai Semar tumraping negara Ngamarta. Ya pura kawan. Aja sumelang kabeh para putra mesti melu ngenteng-entengi bot kerepotane Hyai Semar. Waduh, matur sembah nuwun sanget. Lajeng kersanipun pripun? Petruk, ya mung ngene. Gegayuhan utama iki wis tak mestine ana pacobane. Mula aku sak sedulur mapan ana kene iki sing baku njaga keslametane Kyai Semar lan kahanan Karang Kadempel. Neng, kowe kabeh ya sing kudu prayitna ati-ati merga saka pandukaku iki mengko bakal ana wujudan sing ora kasat mata. Lho. Ana barang sing ora kasat mata niku pripun, Den? Ya mengkono. Mula Kakang Gatot Kakang Antarja iki ya sing do praitna waspada tenan lho. Merga iki pancen arep ana laku dom sumuruping banyu kang sumedya mlebutek banyu bening. Klebu Gareng Petruk Bagong iki ya sing do praitna tenan nggih, Gus. Gong, hati-hati lho, Gong. Heeh. Nyambut gawe ning aja nganti ngalamun. Aja nganti suwung jagatmu iki. Sapokoke aku ora tau ngalamun kok. Sorote pandam sumula amadangi pasarean nanging wadana remu-remu kalingan hangang sang tiap manangkung sumungkem guling sang kakung rerepa baboe maneman peraten tek branto kula ngadah ronte oladalah harcaka blae-blis lanat padha jek-jekan mundi dawe pukulun pandya Betari Durga. Aku sak kanca supaya mapan ana ing Karang Kadempel kene. Nanging supaya padha laku panglimunan pamriye sing mapan ana kene aja nganti padha ngerti. Waladalah. Ya iki para putra Pandhawa malah padha mlumpuk ana kene. Padha jagongan ya tak kiri godane aku mancing ana awake Antarja iki. Loh, kowe lah, kayak ngomong ae. Waduh. Pripun iki, Den? Gus, Ndara Antasena. Niki mau pripun kok Ndara Antarja ngerti-ngerti nglarak Ndara Werkudara? Ndara Werkudara Ndara Gatotkaca. Anti kleru, alon-alon terus. Heeh. Aku ki panik kaget Gong. Gek nika sajake dijempalani terus. Lah aku morak ya wis kandha. Heeh. Sing do ati-ati tenan ora kena do ngalamun. Lah Kakang Antarja kae mbok menawa moki terus ngalamun sajake padu karo sing wedok seneng omahe terus njuk ngalamun kakehan pikiran terus kesurupan barang sing ora ketok njur ngerti-ngerti ngajar karo Kakang Gatot. Wah, Gong hati-hati lho, Gong. Heeh, aku ngati-ati nang aku ki. Lah terus niki pripun niki, Den? Ayo wis kae ditututi.
Gatotkaca. Sejatine aku sengit karo kowe wis kawit biyen. Merga padha-padha anawar kudara nanging kowe sing ditresnani. Kudune sing ditresnani ki Antarja, merga aku ki anak mbarep. Mula aku sengit tenan karo kowe, pantes ya mung kudu tak ajar kaya ngene iki ayo. Nek pancen kowe digdaya tangiya Gatotkaca. Kakang Antarja kae kasurupan barang sing ora ketok. Mula terus tegel ngajar karo Kakang Gatot nganti semaput kaya ngene iki. Wah. Lah niki terus pripun niki, Den? Sae santai wae. Menengo wae tak tetesane nganggo sungutku tangiya, Kang. Pun Kakang iki mau kena ngopo ngerti-ngerti kok diajar karo Kakang Antarja. Ayo merga Kakang Antarja iki mau kelebon barang sing ora ketok, mula banjur tega njembalani Kakang Gatot. Wis saiki ngene, Kakang Gatot kuwi duwe daya piandel ya kuwi suket Kalanjana Siti. Wateken niku. Kuwi wateken. Ben iso weruh sing ngeslupi Kakang Antarja kae wis engko nek weruh Kakang Antarja kae genti ajaran wae ya Dimas mati dening aku kowe. Antarja to ajar nganti aku bisa metu saka awake Antarja. Ayo apa kowe weruh karo aku, weruh nyoh Taparana.
aku kira iso weruh kowe. Waduh. Wis, Truk. Saka wengiraku iki buta-buta kae mesti do mlayu. Wedi karo awake dhewe ning awake dhewe tetep kudu waspada. Tetep kudu hati-hati wis. Tetep kudu njaga karang kadempel sinambi nunggu dawuhe Ki Asman karo para pepundhen Pandhawa nggih. Meh rahina sumubang Hyang Haruna katinetraning anggarapuh sabdaning kukila engganekara saketer kene tungah engkong ler sing binewanca Bapak toking ayam wono Ilahing Semar ulun pasang pambagya padha kanthi raharja inggih pangestunipun ulun padha nang wilujeng sowan kula babekti kula kunjuk pukulun ya ulun tampa karya bombong ing cas ulun banjur apa karyanira marak ana ngabiyantara ulun kekilapanipun menapa temtu paduka pukulun sampun prisa dhateng mubah musik legetaning manah kula adile pitakon kuwi mung diwangsuli mula nganggo sajarwa dhisik nggih kula tak matur pukulun
Kula niku ditangisi momongan kula para Pandhawa bilih Bathari Sri Dewaning Boga niku murca. Monggo kula ngertos yen Bathari Sri niku pancen paduka timbali dipun kersakaken sawetawis mapan wonten Ngundarandir Bawana mriki. Lah niku jane ingkang dipun kersakaken kados pundi Ulun Semar? Bathari Sri ulun timbali ulun kersake sawetara mapan ana ing kayangan ulun iki. Saektine ulun mung kepengin ngelingake marang para Pandhawa lan kawula ngamarta murih aja nganti singlar ing sesanggeman, aja nganti lali marang bumine. Bumi kang saben-saben wis paring nikmat mupangat wis samestine kudu dijaga. Merga kasunyatane bumi uga kalebu sumber panguripan. Mula kudu ngaturke rasa syukur marang Gusti ingkang Maha Agung kita ngamung sarwa prasaja para kawula aja nganti lali nggone padha ngadani sedekah bumi. Pinangka tandha rasa syukur lan rasa matur nuwun marang bumi kang wis bisa paring sumber panguripan lumantar wuru wetu. Iku Semar. Inggih. Niku sedaya nggih pun kula aturke kok. Lah yen ngaten sapunika kula lajeng nyuwun supados Bathari Sri. Kula nyuwun supados Bathari Sri menika enggal kundur dhateng negari Ngamarta. Slamesaken dhateng para kawula negari Ngamarta, utamane para among tani. Murih saged kinayoman dening Bathari Sri iya Semar. Kaya wis cukup nggon ulun nyoba marang para Pandhawa, Bathari Sri samengko tumuli ulun dawuhi supaya mudhun marcapada maneh ngemongi para Pandhawa lan para kawula Ngamarta Semar. Permara reh manguswa wiyong ambreng kati karunaning kaswase aning marga lakon dosang kanda astrat mojo leng lalu hangulati matur sembah nuwun Ulun dene sampun minangkani panyuwun kula sedaya dawuh paduka Ulun badhe kula estakaken nanging lajeng babagan anggen kula badhe mbangun desa babar pisan kula nyuwun dipun ayomi Ulun ayo Semelang Semar. Ulun mesti bakal njangkung lan paring sarana marang gegayuhan kita nggone mbangun Karang Kadempel. Malah babar pisan ulun uga paring wahyu katentreman kanggo jeneng kita lan para Pandhawa mudhune para kawula Ngamarta. Nggih matur sembah nuwun ulun. Dados niki lakone saged kangge lampahan tumurunning wahyu katentreman. Iya Semar mangkono. Sak lakon iso dienggo telung lakon. Kang saka iku bebarengan Bathari Sri supaya mulih ning Ngamarta babar pisan tanpa ana sarana kekuatan kanggo mbangun desa. Uga wahyu katentreman tumuli tanpa ana Semar. Inggih matur sembah nuwun Ulun.
sakundurmu saka kayangan katone iki pukulan Bathari Sri gawa kundur ning negara Ngamarta. Nggih sampun. Sampun Sri pun mulih. Pun mulih teng negara Ngamarta. Aduh Kakang Semar. Matur nuwun banget ya Kakang Semar. Nggih. Malah Kejawa kula diparingi sarana kangge bangun desa, ning ugi malah diparingi wahyu katentreman. Ning ampun kaget. Yen niki kadose wonten pacoban malih. Iki Petruk mlayu-mlayu ki ana ngopo kena ngopo. Matur-matur ngersane Bapak. Saha ndara-ndara kula. Ndara bayi ndara. Salebetipun panjenengan sami rembagan. Jawi geger tenan niki amargi karang kadempel kedatengan sapa jenenge? Sapa jenenge? Waduh. Kedatengan bungke. Monggo kowe ora digenderi meneh. Monggo kowe kuwalat. Aku ki lali, Ji, Pak. Kedatengan sapa jenenge? Bathara Kala. Para putra-putra ki mboten wonten ingkang wani methuke. Lah kok ana-ana wae Bathara Kala rene iki ngopo? Sumbar. Sing disumbari ndara-ndara kula Pandhawa. Yen Pandhawa badhe dipun mangsa krana niku jare dadi Sukerta. Tak jakae. Iki gedhe dhuwur. Werkudara iki yo ayo Bathara Kala sumbar yo. Endi kadang-kadangmu kon tekan kene tak pangane sebabe kowe kuwi para Pandhawa sing mlebu dadi wong Sukerta. Para kage Werkudara panganen Werkudara nek ora tak dupani sik gaglak limpamu. Waduh. Wah. Wah.
iki pambayune para Pandhawa Prabu Puntadewa. Punta dulur-dulurmu adi-adimu wis tak pangan manjing ana adukku. Kowe kok malah kaya pasrah arep tak pangan apa kowe ora wedi? Bathara Kala, pati uripku iki tak pasrahke ana ngersane Hyangmu Agung. Nang yen Bathara Kala dadi jalaran patiku monggo kakean wus untal malang. Waduh. Waduh. Waduh mati aku. Waduh. Waduh ati awerku Dara Janaka kembar. Tak pangan kaya gampang wae manjing ana wadukku. Neng bareng Puntadewa tak pangan mung mandheg ana telak. Kok malah kelegen aku iki waduh. Tak ulu ya ora iso. Tak lepeh wis kulino. Aduh ora iso yan. Aduh piye iki lara kabeh awakku. Aduh mati aku. Aduh Yai Semar, aku tulung ana aku nyuwun ngapura. Aku kesiku dening Kang Murbeng dumadi. Dene aku wis mangan para Pandhawaku Dara Janaka lan kembar wis kalu mlebu ana wetengku. Mung kari siji Puntadewa rekane arep tak untal. Neng malah mandheg ana gulu aku dadi kelegen iki waduh tak ulu ya ora iso. Tak lepeh ya ora iso aduh aku tulung ana Kyai. Kowe njaluk ngapura ki merga kowe wis ketaman to. Ya kaya ngono kuwi oleh-olehane wong murka ki kala. Sik Kyai aku ki jane mangan rak ya ora luput to. Ora luput piye? Dadi omongo dasarmu ki apa kowe iso muni ora luput ki dasarmu apa? Sing tak pangan ki Pandhawa. Monggo Pandhawa kuwi Sukerta. Pandhawa kok tok anggap Sukerta ki dasarmu ki apa? Merga kowe wong lima lanang kabeh, tur tunggale kabeh. Nek kowe iki durung ngerti iki takon. Merga ngertine iki ya karo takon, dadine karo tiru-tiru, apike karo tumandang. Mula kowe kelelegan merga lehmu mangan ki kleru. Rumangsamu Pandhawa ki Sukerta. Kowe tak kandhani ya. Sing diarani Pandhawa Sukerta ki ngene. Umpamane aku duwe bojo, banjur duwe anak cacah 5 lanang kabeh. Kuwi diarani Sukerta. Lah yen Pandhawa Puntawerku Dara Janaka kembar kae dudu Sukerta. Merga kae mbokne ki loro. Goblokmu ki ngethek. Puntadewa werku Dara Janaka ki anake Kunthi. Nek nang kula Sedewa ki anake Madrib. Kok terus tok arane Pandhawa 5 Sukerta ki? Jane utekmu ning dengkul ye. Mula kowe nganti kelelegan ki merga kowe ki ngawur. Ngerti nek ri kok mbok untal. Lah iya lara. Aduh mati aku. Aduh. Kyai aku luput aku tulung ana. Kala kowe mbiyen tau dielingi karo bapakmu ya Bathara Guru to. Kowe kena mangan Sukerta nanging wanti-wanti sapa sing iso maca tulisan ana ing bathukmu, sing ana telakmu,
sing ana dadamu sing ana gigirmu kuwi singkirana ya apa ora ya Yai yen ngono aku nyuwun tulung mbok wedarke lan mbok wacake babar pisan Yai wacake piye tulisan sing ana bathukmu sing ana telakmu dadamu gigirmu kuwi mbiyen wis tau diwacake karo Ki Dalang Kandabana to kala kowe ngerti ora nek ruwatan kiragate akeh ngerti apa ora merga ruwatan ki ya sajene akeh tenan waduh lah terus leku klelegen iki kepiye lan pendho pisane metu saka wadukku piye Kyai wis kowe cukup tak wacake caraka balik wae kowe mari lek klelegen pendho ya wutuh bali meneh wis tak wacake caraka balik ya Ngatha Bagama Nyaya Jada Palawa Satada Karacana aduh Kyai piye rasamu saiki bareng pendho wis mbok lepeh kepiye saiki ya kepenak rasane aduh Kyai aku wis kapok tenan ora arep mangan Pandhawa sepisan maneh aku nyuwun ngapura ya Kyai wis aku tak bali ya Kyai ya wis kono bali janji baleni meneh aja takon dosa aku nggak mau. Durga. Tenan apa ora? Mesti kala ki ditumbani karo tuwekane. Iya ora? Durga karone iki. Kowe iki ya ngopo saben-saben aku duwe gegayuhan kok mesti tok ganggu? Meri kowe srik karo aku. Ayo bali. Ayo bali. Batu, Bang. Ma aku nek ngono kuwi, Ma. Batu, Bang. Ma aku mau lho aku. Batu, Bang. Ma Kakang semua. Kowe gaweane senengane iki ganggu. Ganggu leku duwe gawe. Senengane. Kowe gelem bali apa ora? Ayo bali, timbangane tak. Batu, Bang. Mau jijik aku jijik. Timbangane tak. Batu, Bang. Kurang ajar kabeh. Apa ya iki ya? Apa ya? Gong, kowe le mudut ki piye ana bakone nggon lambe iki? Batu, Bang. Wegah aku, wegah. Ayo bali mulih. Wadya balamu dijak bali kabeh. Batu, Bang. Wegah aku nek ngene iki carane wegah. Monggo aku diseneni karo simak. Gak aku nek kae wong nyegat meneh.
Kon jegal. Gak aku. Janji wani ganggu gaweanku, wani ganggu bendaraku Pandhawa. Wani ganggu wong-wong dulur-dulurku sing lenggah ana padukuan 13 Malangan Sri Gading kene iki. Masih berani? Aja takon dosa kowe Durga, aja takon dosa. Inggih, aku tak bali njaluk pamit. Ki Semar ning kene. Bro. Mati ya. Waduh. Udara. Bagong. Bagong arep nek diben ora tancep kayon. Sesuwe wektune iki. Bali rene digawa mulih rene. Kowe ngopo, Gong? Mbok diresiki isih jijiki. Gong, gong aku. Wah, wegah aku, Gong. Iki lho, ayo to, nyo. Wah, gong. Tak pacul lho kowe. Tak pacul perkara lho iki. Oh, perkara aku bojoku ndak. Gong. Gong, aku, Gong. Ora guyon sik tak rau. Oh, sik. Ngono lah apik, Gong. Heeh ya. Wis meneng wae kowe. Oke, tak meneng aku. Hau. Punten niki lampane pun paripurna sing disuwun saged ambabar kanugrahan agung utaminipun dhateng warga ing padukuhan 13 Malangan Sri Gading kene mriki mugi tansah jinangkung binerkahan Gusti tansah pinaringan kabagas warasan lumintu rezekinipun rahayu Dara.